Dino iki kok panas pol ya rasane. Ngombe es seger iki. Pak. Pak. Oh alah. Dawa ngolin entek. Layak reme blong. Sirup. Seger ketok ae. Sirup kok rasanya sepet-sepet ngene iki mau kayak apa, Pak? Ngawur iki, Bu. Iki ku ora sirup. Lah apa? Minyak rem. Loh. Pak. Aduh, Pak. Sampean ki ape ngracuni wong apa piye to, Pak? Lah kowe yang ngawur kok, Bu. Iki ki minyak rem, ape tangguh dandan motor kae lho. Kok malah mbok ombe. Iki main seruput wae kok. Lah aku apa ya reti ya, Pak? Rumah saku yo sirup kok. Sampean yo ngono kok, Pak. Tak celuk gak gelem semaur. Batinku kuwi tak kono kok es teh. Aku ki randumu ya, Bu. Alah, alasan. Pagine menak dikongkon arek. Terus karepmu piye? Ya tukokno es teh kono ah. Neng ndi? Nang arep. Ya nang bakul es teh apa? Yo, ya wes. Nanti kene sik. Lho, Bu. Jaluk kuwi es teh, Pak. Sing adan gelas cup ngono kae lho. Lah kuwi apa? Adan godhong jati. Lagi es teh, Bu. Es teh apa? Es kok iso diadai godhong jati ki maksudnya piye to, Pak? Ki omonge bakule, Bu. Mergo harga perplastikan iki lagi do mundak, mulai es diadai godhong. Nek diadai godhong ini ki regane cek iso ajek 3.000. Tapi nek diadai gelas cup ngono kae, regane mundak dadi 5.000. Kebangetan to, Pak. Terima kacek 2.000 kok yo milih diadai godhong. 2.000 kan ya lumayan to, Bu. Terus nak mambu godhong ini ki nak diombe ora marai serak. Lah terus piye iki? Kowe mau? Namo ya wis. Loh, Pak, kok malah montekno? Aku gak mau kei. Loh. Mau remo. Sopo sing kondo moh? Maksudnya, nek sampean ombe kuwi rasane gak serak, kudune aku mau tawani. Bu, iki lho ternyata seger kok gak serak. Kudune ngono. Wong gak pengertian blas, gak peka. Yo, tak tekono neh. Gak usah. Wis telat.